Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabih wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Bapak ibu, saudara-saudara kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah ta'ala jami'an. Menika ngaso sekedap istirahat sejenak wonten sak pinggiripun benawi. Pilih menawi kita gatosaken mekaten ugi gesang kula lan panjenengan sami Bapak Ibu wonten ing alam donya menika. Sayektosipun kita sami nindakaken perjalanan tindakan ingkang tebih sanget. Tindakan tumuju dumateng alam akhirat. Gesang ingkang sak lami-laminipun. Gesang kula lan panjenengan sami wonten ing donya menika namung telasaken wekdal utawi umur. Al Imam Hasanul Basri lawaken, ya bena Adam, innama anta ayyam fa idza dhahaba yaumun dhahaba ba'du. Eh menungso, sak yektine uripmu ning alam donya kuwi mujudake dina. Kumpulane dina, ngentake dina. Menawa wis kliwat sawijining dina, ateges wis kelong sudo jatah umurmu. Yuswa kula lan panjenengan sami, saya kirang kita sami badhe cerak kalian ajal pecah kula lan panjenengan sami ingkang mangke sasampunipun pecah Allah paring dawuh wonten surah Al-Mukminun ayat 18 ngantos 16. Thumma innakum ba'da dhalika lamayyitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'atsun. Sasampunipun kita sami dipun gesangaken Allah wonten alam donya menika, kita sami badhe pecah. Sasampunipun pecah mangke badhe dipun gesangaken malih gesang wonten alam kelanggangan wonten ing akhirat. Lan akhirat menika peristirahatan ingkang sejati. Wonten akhirat menika wonten swarga, wonten neraka. Niku kalebet rukun iman, al iman bil yaumil akhir. Iman bilih saestu pitados saestu bilih kula lan panjenengan sami mangke badhe dipun gesangaken Allah wonten alam kelanggengan inggih menika wonten ing akhirat. Bejo cilakanipun gesang kula lan panjenengan sami wonten akhirat gumantung gesang wonten ing alam donya menika. Pramila sumangga kita imetaken kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Kita ginaaken wekdal yuswa umur kita sami sak sae-saenipun wontening alam donya menika supados kita sami pinaringan surganipun Allah kamulyan sejati peristirahatan terakhir ingkang kebak kanthi kenikmatan inggih menika surganipun Allah. Sampun ngantos kita sami mangke getun geduwung amargi mboten ginaaken wekdal kita sami sak sae-saenipun. Syekh Ibnu Bas dawakan al waktu wal hayatu. Waktu kuwi ya kuwi uripmu. Faman adha'a waqtahu adha'a hayatah. Sapa sing ora nggunakake wektune sak becik-becik ateges dheweke kuwi ora nggunakake uripe kanthi becik. Waman adha'a hayatahu nadima. Sapa sing ora nggunakake uripe kanthi sak becik-becike dheweke bakal getun gedhung. Wala tanfa'uhun nadam lan wis ora kanggu meneh penyesalan dheweke ketun ning wis ora ana faedah lan manfaate. Sekedhe ingkang kita aturaken mungkin itu berfaedah. Akhiru da'wan alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.